disenengi karo syukur ya le. Nggih, karo syukur kaya dadine apik. Dasare ya kaya ngono lho. Ha iya, Nadianto Niken Salindri iki mau wis pamit, wis mundur, aku ora ngerti. Bake kontrake karo panitia mung limbukan tok. Ha iya, Ning ora masalah wong sinden-sindenku ki ya cantik-cantik ya ayu-ayu. Ha iya, Tur piyai kene wis do apal kabeh. Ha iya. Ora mung cantik, ora mung ayu ning suarane ya apik-apik kabeh. Ya. Wiwit saking mriki piyambak menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih menika saking Tulungagung, mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Lho menika. Angka kalih menika Mbak Birgita Ayu made in saking Laladan Kediri. Titelipun sarjana seni. Lho menika. Angka 3 menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Laladan Bule Pilang Kenceng Kabupaten Madiun. Wah. Sindene ngangge titel magister barang ya no aja disepelekake. Tur Mbak magister kaya ngono iki opor bebek cukup awake dhewek. Anggone kuliah ki ora ngrepoti wong tuwa ning golek raga dhewe lumantar nyinden turut tarub kaya ngene iki. Lho ngono. Mila nggih pengumuman kangge Bapak Ibu ing Laladan Madiun menawi kagungan putri anak wedok kok duwe swara apik monggo dipun sekolahke nyinden, dipun latih nyinden. Ngono, heeh. Dadi sinden ki cucuk apa kurup to. Ha iya, heeh, ngono kuwi. Ngene iki. Awas. Ngene iki sewengi rumah samu bayarane wis pira? Ha iya, Terus saiki dalang siji minimal sindene iki 5, 6, 7 kaya ngono kuwi. Ha iya. Mula ya ora nek lerene ora nek mandeke le nyinden. Heeh, temenanan, wis temenan. Kaya mau adik-adik sing panembrama mau Purabaya mau Retna Purabaya apike kaya ngono. Mendah kaya apa lek taun ngarep sinden ora kurang saka pira mau 20 enek lho, Tru. Ha iya. Terus ditambahi sinden gawan dalang 6 bintang tamu loro dadine 8 ditambahi 20 wis pira kabeh kepareng pentas ora mung sore tok ning kiwa tengen panggung enek sinden kabeh tegese hari jadi Kabupaten Madiun tahun depan paribasan botok waranggana sakanane lho ngono kuwi aja ding ngene biyen Karanganyar nggenku wis ayo nyatani saiki balik enem neh ayo ngono kuwi ayo rasa melu-melu ngono kuwi wis enek ngono iki ayo nggih mbah nuwun sembah nuwun kalajengaken menika waduh jan menika katresnanipun Ibu Bupati ing Madiun. Nah, menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen pedalangan materi tembang kalian karawitan ing isi Surakarta. Lah niku. Yen dalu menika mesti nyinden, yen enjing nganti siang niku mesti ya teng kampus mulang, lek sore drep, lah ya. Ora tau iman-iman tangane nggih drep aluse kaya ngono. Nggih. Aku sing ra trimo ning omah isa-isae tak pengeng. Aja isa-isa, Bu. Iman-iman tanganmu, sing isa-isa aku wae. Ha iya, ngono kuwi. Umbah-umbah ya aku. Ha iya. Tak mulyake apa-apa tak lakoni sing penting bojoku aja nganti kasar tangane aja nganti keriput kang dadi kulite aja nganti tuwa sing dadi wujude ha iya ngono kuwi lha kowe tak kandhani ya sing jenenge wong lanang bakal dimulyake Gusti Allah lamun to gelem mulyake wong loro siapakah dia 1 ibumu 2 istrimu lha kuwi ngono kuwi mula Bukesi iki lek prei ra tanggapan muni tak jak dolan. Ya romantis wong loro mlebu mall, wong loro tak gandeng tangane. Wah, mesra banget. Ora mesra lek ora tak gandeng tangane, kuwi njupuki apa-apa dhek iki. Wah, iki. Iya. Semanten nuwun Bukesi wis pirang-pirang taun wiwit 2009 ya, Tru. Nggih, wiwit 2009 ngantos sak menika insyaallah sak rampungipun sak kukuting gesang kula anggenipun tansah leladi dumateng Petruk. Nah, pancen yo pas jenenge sing lanang seniman, sing putri seniwati niku pas. Kayane mlumpuk, ayo lek turu ngepluk. Ayo ngono kuwi.
Matur nuwun Bu Kesi, Bu Kesi. Ha iya. Wis golek kaya ngono ki arep nyawang sing piye to, Truk? Truk. Ha iya rumasake. Lambene cacahe sing elek iso sing enom lho ora. Wong Bu Kesi ngibarate peda montor iso tak enomne. Ha iya ngono. Ganti mesin enom dhek. Ha iya. Arep matur apa Bu Kesi? Sonten wau dereng matur menika katresnanipun Pak Bupati, Pak Wakil lan sedaya para warga masyarakat Kabupaten Madiun nadyanto genduk niken sampun geser ning ingkang lenggah tasih kathah tegesipun Madiun adalah tolok ukur penonton terbaik di Nusantara. Niku. Ngaten napa Bu Kesi? Kula badhe ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati lan sedaya warga masyarakat Kabupaten Madiun awet katresnanipun panjenengan dalu niki bojo kula sing ganteng dhewe saged sowan mriki malih nglipur panjenengan sedaya ing adicara hari jadi Kabupaten Madiun ingkang kaping 458. Mugi-mugi Kabupaten Madiun semakin berjaya, semakin sukses, semakin sejahtera warga masyarakatnya, semakin amanah para pemimpinnya. Amin. Matur. Wah, pancen bojoku lek kon ngomongi pinter ora umum. Lho biyen nganti saiki aku le sayang ora umum. Ayo nggih. Cerdas, pinter. Ayo. Enak lho wong wedok ayu kuwi ola-olo ngono. Dik, ayo nyapu. Ngono ae. Bu Kesi kemenanan. Wah, jan. Tapi malam ini kamu juga cakep banget kok. Bener. Teh kaya Kimurai ngelem dalang sampean ora. Jenengan bagus lho Pak Dalang. Hah? Bagus. Lek sampeyan kanggone sampeyan ora ngono kuwi. Lah golek kaya apa to Bu? Kari dibarengi rasa syukur. Para kiai lak paring dawuh ya. Pripun? Upamane aku metu saka ngomah, ndelalah ning dalan petuk karo wong wedok ayu, dhuwur, mengko rambuté ngandan-ngandan resik putih. Lek ngerti wong wedok ngono ki sebagai lelaki beriman, kudu langsung dingklu astagfirullahaladzim mulih terus nyawang bojone. Nadyan kaya ngopo lan kepiye tetep ayu bojoku tinimbang wong liya. Ngono kuwi. Biyen tau to dolan ning Solo pas malam suro kae. Masyaallah ngerti wong wedok ayu tenan. Wah, ayune kaya ngono aku langsung mulih. Aku nyawang bojoku terus. Pancen ayu sing ning dalan mau sih. Ora. Ning batine tetep ayu istriku. Ha iya, cocok lek ngono. Heeh. Sing digoleki ayu lahir nganti tekan baten. Ya ngono kuwi nggih. Terus Mbak Trihastuti Retnowati. Waduh iki saiki dadi muslimat. Wah ya weh tenan. Ayem jan anggere ra kumat ya muslimat. Ha ya. Genah pengajiane malam Jumat dek Rebo wis mangkat. Ha ya. Apa nek pengajian kok gladi bersih ora. Ya wis ben men apik kok ya men becik kok ya. Nggih. Menika saking Laladan Ngawi. Ingkang minangka pamungkasing Paseban menika Mbak Lia Sundari saking Sragen. Yo Bu Kesi, mumpung iki tasih kathah ingkang kepara lenggah, dasaripun dipun tenggani kalian kadang kula sepuh saking Karangjati menika Ki Dalang Joko Klenteng utawi Mas Joko Widodo. Wah iya wis diaturake tembang sing apik sing kepenak. Mumpung ya iki spesial iki, Tru. Ha iya. Biasane wayang iki tak gawa tak jejer kiwa tengene dudu iki. Masa kaya wayang-wayang koden. Ha iya, Nek iki wayang berlapis emas kabeh. Ha iya, tenan kuwi. Nek lapisane emas kabeh semono mbane urung karuan iso metu setahun pisan. Ya. Ku persembahkan untuk warga masyarakat Madiun dan Bapak Bupati serta Bapak Wakil Bupati men cetha iki lho tinggarane para luhur sing ampuhe kaya ngene. Ha iya. Nggih, sembah nuwun tanpa upami. Nggih. Bu Kesi, ayo nembang sik Bu Kesi coba kaya apa? Nggih. Nggih. Coba. Kula niki pun tuwek, dadi lagune nggih sing lagu sepuh-sepuh mawon. Ora iso, ambak sepuh ning semangate kudu enom. Sampeyan iki ibarate srengenge tak ngibaratake jam 12 awan niku lho Bu Kesi. Napa nggih? Sik panas-panase Bu Kesi sampeyan iki ngono kuwi. Ayo coba yen ora sinom grandel Bu Kesi ora marem.
ya coba kaya apa karo diman-iman Bu Kesi suarane ha iya jan nano agawe ruciting gale wis ora bakal piye-piye ora bakal kegodho insyaallah wong nyatane ngalor ngidul ngetan ngulon ora tau pisah karo Bu Kesi. Ah iya. Tanggapan ngene ya mangkat bareng, munggah panggung bareng. Sesuk mulih ngono ya bareng, tekan ngomah istirahat ngono ya bareng, turu bareng. Ya, jam 12 awan nglilir ya bareng. Ning ya kuwi pringis keluwen renek sego. Ayo ndandakne oleh ayo. Sego ndandakne ora. Wah Pak Marsono, sugeng nggih Pak Marsono. Wah nggih menika ingkang putra nggih wonten mriki. Ingkang putra mantu. Ha iya nggih. Nika jos temenanan nggih. Halo. upama mundut ibarat wong numpak perahu sing mari aku kedanan bini cengkok ngene iki lho to anggere wis plorotan nih. Loh, sampean ya kulino melorot lho. Cengkoke kuwi lho, Bu. Ora, ayo nggih. Wah, jan. Isen aku Pak Bupati guyu lho, isen aku. Iya, gumujeng kok guyu ora. Gumujeng ayo. Nggih. Nggih. Ha. Lumampah tanpa walah neng madyane ing jala
Alhamdulillah wilujeng niskala. Menika ugi wonten WA saking Pak Marsono. Pak Mbak Dian. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing Pak Dalang taksih monitor wonten lokasi. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun ke-458. Semoga Madiun tambah maju, guyub, rukun dan bersahaja. Amin. Ugi saking menika kadang kula Mas Joko Saptono nderek nyimak saking Cikarang, mugi lancar ngantos paripurna. Nggih, amin ya rabbal alamin. Ugi menika saking Pak Ngadinu, saking Laladan Pondok Ungu Permai Bekasi, kepareng monitor sembah nuwun. Nah iya, nggih. Lan ugi sedaya para kadang mboten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal. Sugeng laras Pak Harnoto saking Laladan Bukit Raya Tenggarong seberang Kalimantan Timur. Ya, sugeng midhangetaken bacute apa? Coba karyane Mbah Sukron wae Sri Huning Mustika Tuban. Lah ya, nggih, coba kaya apa? Nggih. Nah, nggih. Ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang, para YouTuber. Lah iya. Akeh banget sing kepareng ngrekam iki. Lah iya. Sing adate isu meni sukses ora tak ketok ya terus. Engko tak goleki nang ndi to jenenge. Kadang-kadang saking caksi ya menika para nom-noman sing gemar wayang matur nuwun tak aturi Sri Huning Mustika Tuban dening mantune Mbah Sukron Suwanda Ibu Sukesi Rahayu ya Bu. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresna tuwen sabaya bati marang Raden Wiratmaya kangos prasaja anandara prakti Sri Huning datang grahita kang rimasa kadange pribadi Wiratmaya putrane Lho aku Mas. Dalem. Niki lho ingkang sami mirsani tasih kuatah sangat. Ah nggih. Saya ingkang remenaken generasi muda Madiun ingkang remen kalih ringgit purwa tasih kuatah sanget. Terbukti teng wingking nika cah nom-nom sing mirsani ya Allah kathah sanget. Ngoten. Nggih. Nggih. Bae muga-muga Bu Kesi sing jenenge wayang iki tetep berjaya sepanjang masa walaupun zamane berubah menjadi apapun khususnya teng Madiun wayang tetep eksis sepanjang zaman ngono kuwi panyuwunku. Nggih. Dan nika priye? Membanggakan sekali generasi muda Madiun ingkang remen wayang. Sebab zaman sakniki niku pun mulai mengkhawatirkan lho Pak Dalang. Lho kok iso? Karena perkembangan wayang niku sampun dipun seret ilmune kalih bangsa mancanegara.
Niki angger musim liburan bangsa Amerika, Inggris, Prancis, pokoknya kakek benua pundi-pundi sami ngangsu kawruh babakan pedalangan kalih karawitan teng Solo. Nah niku enten sanggar-sanggar kantong-kantong budaya sing ditekani kalih bangsa mancanegara. Lek awake dhewe iki nggak ngerungkepi bener-bener keseniane awake dhewe, bakale awake dhewe iki sinau gamelan, sinau ndalangi ning Amerika Serikat kono. Amerika Serikat. Ora. Iya nggih. Bener kaya ngono nis, percaya yakin wae pokoke Bu Kesi nadyan kaya ngopo lan kepiye, lek nun sewu nabuh piyai manca, piyai Jepang, piyai Amerika, piyai saka Eropa apik ana akeh. Terus apa kuwi jeneng nyinden kae ndek ben kae Mbak Megan apik. Nek lek dalang ki angel. Nan, dalang ki angel. Sapa neh ing jenenge dalang ngempet nguyuh mongko sewengi. Kuwi kanggone wong manca kuwi angel kaya ngono kuwi. Ha iya, ngono kuwi. Saya neh sila tumpang. Ki sila tumpang ketoke gampang. Nek ra kulino iso metuntung lho ngono kuwi, ngono. Iki dengkul iso munggah ruwene ngono kuwi. Ha iya. Kuwi ya mergo tinggalane para luhur biyen ya kok. Heeh, wis percaya. Sing penting antarane pejabat, masyarakat, seniman tetap bersatu untuk teguh mengibarkan bendera budaya di Nusantara. Nah kuwi penting. Ya. Contonipun kados para penggede wonten ing Kabupaten Madiun niki Bapak Hari lan Bapak Wakil lan sedaya tansah peduli kalih seni tradisi wayang. Mugi-mugi Madiun boten bosen-bosen nglestarekaken wayang kulit sepanjang zaman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lanjut, Bu. Katresnane wilayah maya Matur sembah nuwun. Ha. Iki nyuwun pangapunten, Gong. Iki ana layang sing malah kesingsal iki mau. Diwaca sik mbok menawa sik kepareng jenak pinarak urung kundur, Tru. Sugeng dalu Pak Dalang. Dalem nyuwun gending langgam Saderma utawa Sadarma apa iki? Kalian Woing Aren dipun kendangi kalian Mbak
Sapa iki tulisannya apa ki, Nong? Mbak RD. Mbak RD. Nggih, Mbak RD nggih. Sembah nuwun saking Mbak Anggi. Mbok menawi tasih lenggah monggo mriki. Mbak RD. Nyuwun ngapunten jane niki layangi wiwit sonten ning ketutup. Napa niku rokok, dhuwit napa-napa akhire malah teng isor dhewe. Tasik. Nun? Apa di? Oh, Masya Allah. Waduh, duh. Mriki, wah, alah. Jan. Mriki, Mbak. Mriki. Oh, nggih, sami-sami. Jenengan yahene kok ngangge ireng kok arep layat ae, Mbak. Ora kowe ya ireng langgeng kok, Le. Ha ya nggih. Aduh, Kyai le sopan nggih. Ngapunten, Mbak. Lha kaya ngono ki etikane tata kramane. Nggih. Sik ngastomik sik. Niki badhe ngendang, badhe nembang napa, Mbak? Nggih. Nggih, Pak. Nggih. Badhe ngendang. Ngendang. Nggih. Monggo kendange gedhe niku karo sampean. Lah pripun? Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Asma utawi nama lengkap sinten? RD Tia Prajayekti. Praja. Alon mawon ora kula niku wong RD tuwa. Tia Prajayekti. RD Tia Prajayekti. Oh, nggih. Daleme pundi? Tapelan, Balirejo, Madiun. Apelan. Tapelan. Oh, tapelan. Nggih. Pak dalang anggere kliwat jam 1 rada budeg nduk ayo. Nggih, kelas pinten, Nok? Kelas 3, Pak. Kelas 3. Nggih. SMKI. Wah, SMKI pundi? Surabaya, Surakarta, Surakarta. Pundi? Surakarta. Surakarta. Wah, alah. Nggih. Kadang ngati-ati teng mriko. Ayo. Kula mbiyen iki dadi korban. Ayo nggih. Hati-hati ya nduk teng mriko nggih. Nggih, Bapak. Ya, pokoke diniati tenanan le nyecep kawruh. Ayo. Nggih. Menawa. Tak cilik lho. Oh iya, ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Napa sik niki? Langgam Saderma? Nggih. Nggih. Sing nembang sinten Saderma? Coba. Mbak Dian. Oh iya Mbak Dian. Coba kaya apa? Nggih. Iku nduk, nah nggih. Nggih. Jarike apike kaya ngono ora ayo. Oh iya. Elok tenan ayo. Cah cilik-cilik do ning panggung marai seneng ayo. Mbak sesuk malam mingguan ayo go dijak kabeh. Termasuk dirga. Ayo. Aja kesel kabeh le nabuh lek dirga nabuh ora. Nggih. Non dites. Cobi swantene nduk. RD coba. Sone piye? Ayo. Nggih. Deng ayo. Ayo. Nah, tung. Ndalendep. Wah, nggih pun mungel nggih, Mbak nggih. Ayo. Aja diware elek lho, kuwi pecah lurus lho. Ayo. Loh, apa ki mau? Oh. Ayo. Nggih. Cobi langsung Mbak Dian coba kaya apa? Nggih. Wawangsane prasujana kang wis limpati pabukti
Ampe lho kuwi ora gampang lho kuwi kendangan cara selo kuwi. Ha iya ngono. Dung tak dung dung endung tak endung dung endung tak ndet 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 tak kentok ndek kentok tak kentak kentok-kentok ora. Tuntuk tuntuk ngono. Blak kuntuk-kuntuk ndet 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 tuntuk ndet tuntuk. Lah ya tuntuk ndet tuntuk entuk blak kuntuk kentuk untuk entuk. Kentok sing kentok kowe kuwi ora. Jas temenanan RD pancen yo dolane ning Klaten yo to, Nduk. Ngene Pak Wito Radio Klaten kok ya. Wah nggih. Lah ya jas kendangane kaya ngono. Iki anu langsung wae ngaren, Nduk R. Oh nggih Pak, oke siap. Nah, itu kaya apa? Ya Mas. Oh kiwa ding lali, tak kira tengen aku wae. Gunange kiwa. Ayo Mas Dwi, enggak, nguriin Mas, ayo Mas. Oh, penganggai kancane kok nguriin piye ora. Mangga, ayo, Woeng Aren, ayo pengendang RT, yo.
Alhamdulillah iso mandek ya, Truk. Ha iya. Semelangku lek nganti jam 4 ngono terus e. Rene Nduk Cahayu rene ana bebungah nggih tandha tresna wae saka Pak Dalang iki nggih. Iya generasi hebat nggih. Wo sing nyindeni ya Retna Purabaya sing ngendangi sampean. Ha iya. Matur nuwun Pak Dalang. Lurung apa-apa kok wis matur nuwun. Mriki rada nyetir Pak Dalang masuk arep medun ora. Nggih. Ampun dipun itung jumlahe ning minangka tandha tresnane Pak Dalang karo sampeyan men luwih semangat anggene dadi pengendang reog. Nggih Pak pangestunipun. Wah iya. Tandhet nya Nduk. Nggih. Sami-sami nggih. Ha nggih. Sok bar SMKE ning isi ya. Isi Surakarta. Wah, sing hati-hati ya, Nduk. Ayo. Wis kacat. Sami-sami wis. Pokoke selek kuliah ya tetep kudungan ngono ya, Nduk ya. Jas ya nggih. Ben minangka tameng diri ayo nggih. Luar biasa. Pelangenane Pak Hariwur. Apa kuwi? Caping gunung. Ayo. Coba kaya apa nggih. Mbak Trihastuti Retnawati coba kaya apa ngene, Mbak? Ayo. Ora sampeyan ngono Pak Bupati ora rena penggalihe. Lek gur ngrungokne swara sinden-sinden biasa iki Pak Bupati iki ora nggumun. Iki tak golekne sinden sing terkenal dunia sampai akhirat. Kula isin Pak Yoyo. Hah? Isin. Sebabe apa mung sinden kok isin ke nembang? Mboten napa-napa, kula sakniki kan pun berubah.
berubah menjadi kata. Lah tadi turun tadi berubah lho Pak Yoyo kula. Terus Iya. dapat hidayah. Wah iya. Syukur tadi, syukur aja. Dene wong iki umure saya akeh ora ndelungsungi kaya ula. Yo. Bareng dituturi dek iya. Titik ayo iku. Ngadeg sik ngadeg. Ayo iku kaya apa jumeneng. Iya. Nggih. Pak Yoyo. Nggih, nggih. Nggih. Sampeyan lek ketoke apa kok anggap apa rekmo utawa rambut dadi aurat, ora apa-apa selek nyinden tutupi ngangge helm, ora apa-apa. Boleh Pak Yoyo. Oleh, ngono. Nggih, mulai besok saya pakai helm nggih. Heeh, ning aja lenggo ning kene, ning ngisor genjot ya. Ayo sinden helman, ayo nggih. Sesekali boleh toh Pak Yoyo, ndak Oh, iya, apa-apa. boleh. Kok nggih sampean bebas arep ngopo wae bebas. Variasi. Ah, iya. Variasi. Langsung ya Ti, ya ora apa-apa ya Ti. Nggih, kalau langsung mawon. Langsung mawon ae. Kula seneng cepet mawon Pak Yoyo. Soalnya isin kali Mas Joko niku. Punten Mas Joko. Mas Joko kelenteng. Oh, alah Niki. Mas, ayo nggih. Napa Pak Yoyo riyen Pak Joko riyen diunggahne? Kan ngendang no. Oh nggih, nggih. Sampe ngerti iki ya lulusan SMKI ya mbiyen. Monggo Pak Mas Joko, mriki Joko. Mas Joko. Wah, mumpung petuk lho, nggih. Sampeyan sindene to adate ya sampeyan sing ngaturi. Nggih. Ayo. Mas Joko kelenteng monggo katuran pinarak. Nggih. Engko nek gak sopan gak dijak meneh lho. Ayo, nggih. Mas, Mas iki. Monggo monggo monggo. Tak ding tak cilik eram. Ayo. Ayo. Cuwilik uireng kemaki lho. Kuwi dalang saiki wis dadi dalang senior Ngawi. Nggih Pak, niku pun kados Mas kula dhewe. Oh, ayo nggih. Nggih. Ya coba kaya apa niku apa-apa apik yen Mas Joko kuwi. Ayo nggih. Ngendang apik, ngrebab apik, mayang saya apik. Ayo. Ya megur tekone sing. Tekone ya apik oleh panjenengan ndi putu kok. Ayo nggih. Coba kaya apa? Ya Mas, monggo dikendangi cara ngendi? Ayo nggih. Titik wis siap Mas Joko. Sawon siap. Oke, monggo. Ya. Bo. Nek jaman berjuang njur kelingan Yo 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 yo. Lho kan Tik. Kita winong dian ayo bekto tulung akungan langsung aja ayo. Makan ini penggemar sini ayo. Ayo minyak. Inilah den sawah. Ayo.
tresnan kagem Bapak Bupati klangenane iki ya kuwi caping gunung ya matur nuwun Mas Joko Lenteng sing wis kepareng ngendangi para bedhaya-bedhaya ki mau nggih matur nuwun karo sindan-sindan wis ngadu awake dhewe ulang tahun ya mau dikado langsung kok buka tak buka klambi terus kaos lengen dawa ayo lah toke rego iki bake rung diilangi tak delok regane 75 ora ngawur ora tenane nggih sembah nuwun namung nderek ndedonga lan memuji mugi-mugi wiwit saking Bapak Bupati Pak Wakil lan sedaya para kerabat lan ugi warga masyarakat ing Kabupaten Madiun tansah pinaringan bejo donya ngantos akhiripun calonipun ahli swarga sedaya nggih titikane ahli swarga niku enten 3 Mas Garing siji wong sing seneng sedekah angka 2 wong sing gelem ngapura dosane liyan angka 3 wong sing pinter ngendhaleni karo hargane nafsu Wang-wang konta kumpul